niku sing sadian jenengan apa sinten? Jenengan piyambak? Putrane kula. Oh, putrane jenengan nggih. Awet jam 8 wau nggih, sampe saka nggih. Mangke nek jenengan ngetosi mulai jam pinten ngetosine? Oh, ngetosi nggih, kadang pas magrib. Padahal magrib. Antuk Mas, terkadang niku nek kelas nggih, boten anu, ngomong boten ngetosi. Jadi nyuwun sewu nek sampe habis 20 kilo, Pak. Nek pas dino Minggu ngoten niku terus hasilnya sampai 2 jutaan. Terkadang kurang, Mas. Oh, berarti naik turun juga, gitu. Tapi rata-rata sampai 2 juta. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulur kali ini saya di komplek atau di Jalan Colok yang mana pagi malam hari ini malam Minggu dan suasananya seperti ini. Sahdu banget. Ini kita akan beli ini mentol ya, mentol bakso. Ini ramai sekali, jadi ada anak-anak juga di sana ini, para peziarah yang habis turun dari makam Sunan Muria. Dan ini kita akan beli mentol bakso Mulia Abadi Cak Sak Germo, ini bapaknya. Misalnya sama Mas Wahid ini, sama Mas Wahid. Ini ada pentol bakso Mulia Abadi Pak Sinten niki, Pak. Pak Ju. Asli mriki nggih, Pak. Nggih, asli mriki, Mas. Mriki. Nanti kita akan katan beli pentolnya ya. Ini kebetulan pas ramai sekali ya di sini. Dan kita coba akan tadi beli pentolnya bapaknya, pentol bakso Mulia Abadi Cak Durmo. Niki, ini bapak lagi layah-layah. Nanti kita pesen ya. Pak nyuwun sewu, Pak, sudah lama sadian pentol, Pak? Sekitar nggih, 10 tahunan. 10 tahun ya, Pak? 10 tahun. Wonten 10 tahun. Ngeten iki BKI mulai jam pinten ya? Nggih, terkadang jam 8, terkadang nggih jam 9, Mas. Enjing nggih, jam 8 enjing. Ini sudah bapak sama sambil dikirim musik yo, mbek juga joget ya. Iki niku penek mukara musikan niku. Ah, mantap. Enten iki nggih rame, Mas. Nek dalu ngeten iki memang suasana ngeten iki ya, Pak. Jarane rame nggih, rame mboten nggih, mboten nggih. Jadi nggih luar biasa niki. Teman-teman kita coba nanti bungkus pentolnya sama bapaknya, kita pesen nanti. Dan rasa kayak apa? Pak nyuwun sewu, satu hari ngoten niku. Dengan damel berapa kilo, Pak, untuk damel pentol? Nek per hari-hari niku 12 kilo. 12 kilo nggih. Atau biasanya ngantos luweh nggih? Nggih, Nek. Hari Minggu niku kali 12 kilo. Oh, Minggu kali 12. Katus wau kali 12 kilo hari ini. Hari ini 10 kilo, 10 besok kilo. Pagi. Oh, besok pagi ini Minggu, Pak, nggih. Oh iya, ini cap. Ini kan malam Minggu gitu ya. Ini kan malam Minggu. Buat sendiri. Jembal piyambak ya, Pak. Dan ini milik sendiri nggih. Nggih. Nah, biasanya pun ngoten niku nek damel 10 kilo niku nyuwun sewu, Pak. Hasilnya pinten nggih. Nggih, nek untung niku nggih niku, Mas. Lah niku tergantung sing tuku. Oh, tergantung sing tuku. Sing tuku niku 5000 murus. Niku medali nggih 100.000. Nggih, nggih. Kadang bisa ngatos. Tapi nek sing kula nek sing ngadol pasti niku bayar. Pasti nggih. Nggih, pasti niku. Pergono sedhi boi-boi. Nggih, nambah mas. Ngoten niku anu, Pak. Blonjone telas pinten ngoten niku biasane? Nggih, terkadang nggih. 50 lawan 100 ngoten niku, Mas. Tapi luar biasa nggih, Pak. Nggih, alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Pengen kamu sembarang, Mas, sama cukup dimangan. Berarti lu saya ora sak drimo cukup luweh-luweh. Nggih. Sembako, Mas.
tapi Jokowi ya, tapi Pak, luar biasa ya Pak, karena sudah dibuka kembali bukan kacau sebulan-bulan kemarin karena wingane kan sepi banget nggih. Bahkan dan alhamdulillah ini sudah mulai normal nggih Pak nggih. Kecuali wingi sing 2 hari ditutup niko nggih. Luar biasa. Ini teman-teman Pak. Ditutup niku sing ditutup kan wisatane. Nggih. Betul. Pak Yun Sewu kali Pak Sinten mau? Pak Sarju. Teman-teman yang melintas ke Muria yang mau ziarah bisa langsung ini capcus untuk beli pentol bakso. Kalian sebelah Pak Sinten Pak? Pak Muin. Pak Muin yang di sana itu lereng Muria. Ini khas Colo semua ya. Khas Muria. Pentol. Nanti kita beli, nanti dibuatkan sama Bapak ya. Oleh-oleh pesan juga bisa. Ketika teman-teman menaik ziarah ke makam, ya kan misalkan nanti pesan di sini kita turun diambil bisa. Singkatan niku sing sadyan jenengan apa sinten? Jenengan piye, Mbak? Putrane kula. Oh, putrane jenengan nggih. Awet jam 8 wau nggih, jam 9 nggih. Mangke nek jenengan ngetosi mulai jam pinten ngetosine? Oh, ngetosi nggih. Kadang pas maghrib. Pasal maghrib. Antuk Mas, terkadang niku nek kelas nggih, boten anu, napa boten ngetosi kula. Terus e kula niku ngetosi niku sak wengi ya. Nggih. Terus kula niku cuma batu. Oh, ngaten. Nggih. Ini misalkan suatan mentelas gitu berarti dengan memiliki piambak neraske berarti betul malih gitu. Jadi nyonya saya sampai habis 20 kilo Pak. Ini pas di no minggu nanti aku terus hasilnya sampai 2 jutaan. Terkadang kurang mas. Oh berarti naik turun juga gitu. Tapi rata-rata sampai 2 juta. Karena nak dihitung per 10 kilo nih. 1 juta. Niku nek kula sing adol. Niku metune dhuwit niku namung 16, Mas. Oh, ngoten. Adol lho. Nek putrane kula mesti lebih. Nggih. Piye akeh. Soale ya bae 2000 dapat 4. Nek kula kan niku pun dhuwit mele. Kula sing mari rak bisa cili. Nggih. Iki anu nggih Pak nggih, daging ayam sama nggih sami dicampur kali daging sapi. Oh, dicampur nggih. Mboten sing ngaten telure mboten? Mboten. Mboten ya, khusus daging berarti nggih. Kadang kan apa iku pentol-pentol beranak iku istilahnya benten. Nangge telur kan anu Mas, apa niku cuma nangge mokokno. Gedhe nggih. Nggih. Tapi mboten anu, mboten sing ya mariyen. Tapi nek kula bakso pun dhewe meneh Mas. Tapi mboten damel sing kuwi mboten nggih. Sing sami mawon. Sami mawon. Oh, sami. Tapi nek damel kuah bakso niku kok kan ngono apa niku? Fotone iki sing tak gak ngono. Keliling. Nggih. Oh, sing keliling. Oh, mboten keliling. Nggih, keliling mboten kampung. Tapi mboten teng Pangapung mriki mboten daerah Medun nggih. Nggih, mandal. Daerah Ratawu. Oh, minggah meleh Medun munggah meneh Ratawu. Ratawu mila. Nggon wisata mriko. Nggih, wisata. Ini komplit dados bakso niku ya umume bakso niku. Nggih. Tapi baksone dengan pun benten meleh. Nek bakso niku kan setunggal seperempat. Nggih. Bakso niku. Tapi bakso niku nggih akeh iwake kebo timbang iwake gede. Saya modalnya luwih gede. Wah, kata nggih. Nggih. Sak dermo maca wis saged. Sak dermo usaha wis saged. Sing penting kan dilakoni ya, Pak. Nggih. Penting niku dilakoni. Oke, luar biasa. Sak dremo. Sak dremo. Sak dremo niku jurusane pirang-pirang. Jurusan Muria. Betul. Sak dremo asin. Sak dremo pedes. Ayo. Sak dremo untul entek. Baik. Dagelan Mas Anjar. Nggih, santai Pak. Wis pokoke. Nih naran aku sepi. Tapi Mas iso sepi iki, Pak. Dari daripada awake dhewe ngantuk ya, Pak ya. Ngantuk. Ngantuk kan nggih reng-reng sing liwat ya malu seneng. Nggih. Untuk sithik-sithik disyukuri Om. Ngono lho. Ini ben ono wong fokus ngono biasa. Teman-teman kita pesen dulu ya sama Mbah Sardi. Mbah Sarju. Mbah Sarju ya awas ngene lali. Nih, gelondongnya pentole. Nah. Ini bisa buat inspirasi teman-teman ya yang mau buat jah pentol juga boleh di rumah. Kulo sing manis pedes ya, Pak. Pedes tambah ya atau tambah apa? Ini kita beli 5.000 ya.
5.000. Oke. Oke, Mbak, matur suwun. Luar biasa. Jadi kita beli 10.000 dikasih 2 bungkus. Jadi teman-teman ketika sampai Muria, kalau belum beli pentol belum afdol ini. Tepatnya ini di pintu gerbang ya, pintu gerbang Sunan Muria. Ibu saking pundi, Bu? Saking Jeporo. Saking Jeporo nih. Oh, Pacangan. Oke. Okay. Atau satu sih, Bu, nggih? Oh, ditinggal rencangnya ya, Tabungan. Ini betul-betul pas rame sekali ya, di malam minggu. Dan ada beberapa penjara yang baru turun dari makam, lewat tangga ini. Oke, Pak. Matur suwun nggih, Pak. Matur suwun nggih, Mbah. Laris terus nggih. Sukses. Dunganipun pangestunipun, Mbah. Matur suwun. Itu teman-teman kita sudah ngobrol sama bapaknya. Mudah-mudahan selagi laris, jangan lupa ketika ke sini selalu makan pentol di kawasan Muria. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini